Assalamualaikum. Hai Cah, kenal no, aku Helmi Agustin. Aku Febia Syafatul Nikmah. Jadi pengalaman kegiatan sosialku karo kancaku iki ana sing beda saka kegiatan sosial liyane, Cah. Amarga saiki virus corona sing melanda ning negeriku kan, jadi kegiatan sosial iki gawe nek beda iku. Ora, gawe aku lan kancaku dadi aktif, produktif dan lan kreatif. Pengen ngerti ceritanya kayak apa? Aja lali, subscribe, like, comment dan subscribe video ini. Aja lali, menang lagi kelodo cah. Aja lali yo cah, aja lali yo. Entah gelem bocah kae usah.
langsung ini ke orang maskeran. Lah iya kok kaya ngono men. Iki dhewe kudu kreatif, Cah. Dhewe nggih maskerae. Nah, gek ditum-tumne. Lah apa yo ngono? Hooh, Cah masuk. Hooh, Cah masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa dek? Mbak nyuntung gambar masker sabun. Iso. Kayaknya ini dek. Ini mbak. Yo. Yeah.